Bangunlah, bangunlah untuk Indonesia. Bangunlah, bangunlah untuk Indonesia. Samono uga menungso jero luwih penting timbangane njaba nggir merga njaba ananing mau apus-apus njaba durung mesti nek jumbuh padha karo jerone nggih napa mboten mulakno Mbah Rudot Supratman gawe lagu sing kebak makna jero bangunlah jiwanya dandanono jerone dhisik nek wong Islam jerone apik padudon renek. Nek wong Islam atine apik, jerone apik, padudan renek, ngelokne renek, maido renek, nyocot renek, gunem renek. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah wong jerone oyote ngri-ngrien lho, Nduk. Mulakno tukule wit ya gak sik. Nggih napa mboten? Man kana akhirul kalam man kana akhirul kalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah monggo miftahul jannah miftahul jannah Muhammad Rasulullah kuncine lawang suwarga monggo saya ora ana lafadalia Allah Muhammadur Rasulullah. Aji ne manungsa kure sakoe
Aku gak wani ngerangkul awakmu. Wedine digabruk bojomu. Diajeng. Iki wulane wulan suro. Salah sawijine tandurno sakjroning atimu. Wong sing duweni sifat loman ya nduk. Mulakno nek duwe duwe ya sing gampang sedekah. Sing tuwek-tuwek, sing rumangsa tuwek umur 70 sik gelem ngaji rondo-rondo. Sing urung keduman rejeki teko aku sapa to nduk? Mengacung. Kaning kene rondo kabeh bosok njarane ngene. Ya Allah. Arek rondo-rondo ora apa-apa, sing penting tuwek. Halo. Mbah sampun dek wong mbah nggih jenengan. Sampun alhamdulillah, Nduk. Halo. Saya umumkan kepada saudaraku yang tidak punya tenanan. Kuwi sesuk wayahe ditagih hutang. Ya, sing di hutang 100.000 sesuk wayahe bayar kuwi gak ndek dhuwit belas ngajung nduk. 100.000 rondo tuwek. Rondo nom kuwi keri kuwi engko. Halo, enggak sinten? Estu jenengan binjing wayahe nyaur utang, duwe utang tangga 100.000 gak nduwe dhuwit. Timbangane sampean dicelathu dilolokne wong, sampean ngriki utange 100.000 kula bayarane. Sinten ngacung? Saestu Bu nggih. Jenengan boten ngapusi, jenengan minggah ngriki, maju. Alhamdulillah ya Allah. Monggo. Bu, ngapunten jenengan asmonya sinten? Sriati, Pak. Sriati, estu benjing wancine mbayar jenengan nggih 100.000. Mboten gadah harta. Mboten pun bismillah niki benjing nggih nyaur nggih. Nggih, monggo matur sembahun. Nggih, sami-sami. Sing duwe utang 150.000. Sing duwe utang 150.000 sampean sesuk wayahe bayar gak duwe dhuwit rinio ngacung. Ngapunten nggih. Oh, kowe nyapa ngadeg? Wong jelas lho kene lho kok ya kono sing ancang-ancang ngadeg kuwi lho. Ayo sayang, sinten? Mboten saisin, mboten saisin. Benjing sing kagungan utang, sing estu sederek kula sing betahaken wayahe mbayar 150.000 sampean gak nduwe dhuwit. Aku ngesani timbang kowe sesuk dicelathu wong, Nduk. Entang rene sayang, mboten saisin gendeng wis gak usah wedi karo gendeng, gendeng wis jinak kok iki. Enten? Leleh, leh, hei. Lha kok si ayu lho. Jenengan mboten sah ngapusi kula lho nggih. Mboten. Gadah utang pinten? 145 saestu nggo tuku semen apa utang semen sesuk wae mbayar gak iso nggih pun bismillah pun monggo
Bon, iki mawon. Ayu enom. Lewes kadung mandi ya. Om. Satu seket lan satu kumubar. Gawe nyarutang ya. Ngapunten, ngapunten. Bismillah. Niki namung anu. Di antaranya keagungan bulan Muharram. Bulan Muharram itu bulan yang diagungkan Allah. Itu bulan-bulannya Allah mendidik kita untuk bersifat loman. Sodakoh saling memberi terima. Terima. Sing terima kasih sapa? Sing diparingi. Waduh. Sik. Aku ngekain jenengan, akhirnya sampean muni, terima kasih. Raiku kaya ngene apa ya pantes to Dik, matur suwun nang awakmu. Halo. Aku didik ya Nduk ya. Dohno sifat ujub, riak, takabur, sombong sakjroning kowe paring napa mawon. Sing layak matur suwun duduk sampeyan, yang layak berterima kasih bukan panjenengan, ning yang berhak dan layak terima kasih adalah Gusken. Mergo nek keenak piantun-piantun kados jenengan, rezeki kula jeng kula kekne sapa. Paham? Mergo iki wong gen yang berterima kasih saya. Mulane dulur-dulur nek somben sampai nyantuni, nek sampean matur suwun Bu Kaji, matur sembahan Pak Kaji, tolong sampaikan saya yang berhak untuk berterima kasih kepada kalian. Mergo napa? Nek kene yatim piatu, kaum duafa, fakir miskin, kemana rezeki kita akan kita berikan? Betul? Betul? Aja mong ngaji. Amange bener. Halo. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Diajeng Bakung. Wis jam pira nduk iki nduk? Jam 7. Dih, aku munggah mau ke 9:30 gitu. Wow, jamnya atret. Iya, gak apa-apa. Ya wis, ya pantes-pantes ini jam 9 ini loh, dih. Kok jam 7 ini mundur ya, Tuhan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Neng pengalaman, duk, muka-muka gak ketaden. Sing rondo ngacung. Sing rondo, sing urung keduman. Ya karepku ki ngacung tok ngono lho nduk. Njelebet wisane. Ya Allah. Pengalaman jelalah. Jelalah jenggih. Nalika kula ngaos, kula matur sing rondo ngacung. Akhire sing gak rondo ki ngacung nduk. Ya takeki nduk. Oleh seminggu akhire rondo tenan nduk. Masya Allah, lo niki hak niki terjadi niki, Masya Allah. Mulakno wis bismillah, ngajine terus nggih. Terus ya Nduk ya. Ayo sing rukun karo Gusti, aja sok gampang nyatru karo Gusti. Ayo sing rukun karo Kanjeng Nabi. Rukunmu marang Kanjeng Nabi shalawato sak wayah-wayah setiap saat setiap waktu, lamun sira pengin teman-teman oleh syafaat pitulungane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menungso iki dinane iki mok isane mok muni amin ning sakjroning amin ora ana tumindak sing gelem nglakoni kuwi salah ya Nduk ya. Nggo Nduk nggo. Halo. Halo. Siap tahun baru iki tanggal pira iki? Marai sing mbok eling-eling iki tahun baru Masehi kuwi Nduk ya. Karo tahun barune dhewe gak patek sayang. Karo tahun barune Islam dhewe iki gak patek apal nggih napa mboten? Wah, Januari, Februari, ngampret, April, Mei, los, apal,
Gini pamitan. Nek wis urung sura sabar mulut jumadilawal jumadilakhir eh salah. Wis nek wong Jawa kira-kira sik genah ngono kuwi nggih. Halo. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Dawuh Mbah Yai mau kula nutukne dawuh Mbah Yai nggih. Halo. Nek dawuh dik mo aja mok ngaji syariat blok. Gur pinter dongeng nulis lan akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke marang liyane. Duh. Halo. Saiki wong ahli hadis akeh. Ahli Quran akeh. Neng nek gak sefaham ka. Gak sefaham ka. Kafir gak nyawang kafire de. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Islam kula saiki kaya ngono kuwi lho nggir. Satu keprihatinan yang mendalam ketika saya merungokkan. Nih. Ben-ben. Satu keprihatinan tersendiri bagi saya ketika saya mendengarkan Islam podo Islam masih saling menghujat, masih saling mengkafirkan, saling membid'ah-bid'ahkan, saling mengelokkan, saling memaido, saling menyocot satu dengan yang lain. Astagfirullahal. Kenapanya podo ya wis ben. Berilah orang kesempatan untuk mencari gustine lewat dalane dewe-dewe. Jangan terus ketika tidak sama pahamnya Anda mengatakan ahli neraka. Nek gak podo pahame karo awakmu, jor awakmu gampang ngelokne bidengah. Kafir. Wis gak usah. Gen pamitan. Swarga neraka podo-podo urung ngerti nih. Gini apa mboten? Wis ta wong ben golek dalane nang Gusti Allah dalane dhewe-dhewe monggo. Nggih napa mboten? Wong swarga awake dhewe ya ora melok sing nanggung ya awake dhewe. Tugas iki mau ajak-ajak, gelem dijak matur suwun, gak gelem dijak ya wis ora masalah. Lho, lak ngono to, Nduk? Nggih napa mboten? Lho nek Islam sing rahmatan lil alamin, kuwi abot sanggane. Islam sing iso ngayomi durung ana. Halo. Islam yang saling menghormati satu dengan yang lain. Aku sik durung ana. Ya Allah, terus siapa? Islam seolah-olah kehilangan public figure sepeninggal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngayomi, Kanjeng Nabi ra tau ngelokne, Kanjeng Nabi ra tau maido, Kanjeng Nabi ra tau mitnah, Kanjeng Nabi ora tau mengelek-elek. Nggih napa mboten nggih? Nggih napa mboten? Lah ngawae dhewe lho dadi pendereke. Katanya umat Rasulullah, contoh dong akhlak Rasulullah, contohan perilakune Kanjeng Nabi. Mana yang bisa kau lakukan? Contohan oh Kanjeng Nabi ki ngayomi. Dadi wong sing iso ngayomi Kanjeng Nabi ki ngajeni marang sak padha padane. Dadi menungso sing gelem ngajeni sak padha padane. Oh Kanjeng Nabi itu ternyata menghormati perbedaan. Contohan Rasulullah, jangan ketika berbeda terus cari kemenangan sendiri, golek benere dhewe. Kuwi jenenge wong ko. Aku ora ngomong lho. Heh? Koplak. Ku kucluk. Halo nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lha niku lho, nek Rasulullah layak untuk menjadi suri teladan. Rasulullah layak menjadi seorang pemimpin. Rasulullah sangat luar biasa. Lah awake dhewe mau pendereke. Kanjeng Nabi akhlake apik, mbok ya belajar to nandur akhlak sing apik. Kuncine nang ndi? Nek menungso pengen duweni akhlak, manusia ingin menghormati perbedaan, manusia ingin mengajeni perbedaan, manusia ingin menyatukan dengan perbedaan. Jangan kau memaksakan kehendak. Wes gak usah.
carane ya nopo supaya kowe iso ngajeni wong, iso ngormati perbedaan. Kuncine siji dulur, dadi wong Islam sing tenanan, ojo Islam lambet tok. Islam kene ngene iki. Allahu akbar. Sahur mbahmu kuwi sahur. Halo. Nggih napa mboten? Aja mung iso tuminda ing tata lahire. Merga iku ora dadi ukurane. Dunung ing ibadah, rungono kupinge kabeh. Dunung ing ibadah iku jroning atine ora gampang nanging angel lakonane. Halo. Halo. Aja mung iso tumindak ing tata. Tata lahire apik, bathuk ngapa rukuk ora tau pedhot sajadah, benteng-enteng sorban nggo kalungan. Tata lahire apik. Ning kowe ora kenek dadi tolak ukur nek jerone bakal ya. Wong gaplek. Kae lho Pak. Ngene lho Mbah, wis aku wis kesel nyawang wong-wong kuwi, aku kesel aku Mbah. Sumpah kesel aku wis nang kene. Piye Mak Dhe kabare? Sae nggih, alhamdulillah. Sami waras wilujeng nggih. Alhamdulillah nggih. Kowe nyapa golek raiku kowe? Wis ora usah, benci aku sama kamu. Halo. Tapi hatiku mengatakan aku tidak tega meninggalkanmu. Pak, aku tak memarani sana dulu ya. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Toto lahire apik. Ning nek wis totone njaba ki apik apa mesti nek jerone apik? Nggih napa mboten? Njaba gak kena didadekne tolak ukur nduk. Nggih napa mboten? Acara pembukaan kita buka dengan bacaan Al-Qur'an. Qiraat memunggah, mengaji. Acara kedua adalah menyanyikan lagu Indonesia Raya. Gini apa mboten? Gini apa mboten? Bangunlah. Bangunlah untuk bangunlah, bangunlah untuk sekali lagi anak-anak ya, yang kompak ya, saya jadi jerigennya. Heh? Jerigen apa gue? Saya jadi kempunya. Ya. Bangunlah. Bangunlah untuk diri kita sendiri. Halo. Nggih napa mboten? Lho nomor 1 duduk lahire. Nomor 1 bukan lahiriahnya. Nomor 1 bukan badannya. Nomor 1 bukan rogonya. Nomor 1 bangunlah. Bangunan jeromu, jiwamu nek jobomu pengen ape. Mergo uripe jobo, kuwi enene uripe jer. Oi, halo, halo sayang. Tanganmu ketok boga, sikilku ketok boga, biaduk gendeng ketok boga. Mergo manggone neng jo, gini pembuatan. Obain jobo berarti enek tondo-tondo ne uri benjer. Duk, duk. Sampian jen nyawang iki wetopo tondo. Jawab dong. Halo. Wet apokat iki godong iso gembel. Iso ijo royo-royo, batangi iki gede dadi cilik,
mergo ngisor dhewe enek sing jenenge kurang kompak jenenge nggih napa mboten oyot manggone neng dhuwur apa neng ngisor ketok napa mboten nggih napa mboten tukule uwet mergo eneneng semakin kuat oyote uwit iki ora saya cilik ning saya ged. Nggih napa mboten? Saya kuat oyote insyaallah batang ranting tumbuh semakin bes. Oyote tapi manggone ning jer. Nggih napa mboten? Semono uga menungso jero luwih penting timbangane njaba nggir. Mergo njaba ananing mu apus-apus njaba durung mesti nek jumbuh padha karo jerone. Nggih napa mboten? Mula nombah Rudot Supratman gawe lagu sing kebak makna jero bangunlah jiwanya dandanono jerone dhisik. Nek wong Islam jerone apik padudon renek. Nek wong Islam atine apik jerone apik padudon renek, ngelok ne renek, maido renek, nyocot renek, gunem renek. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah wong jerone ayo teng gri-grien lho nduk, mulakno tukule wit ya gak sik. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah wong jerone kropos. Gaduk moga. Bisa diterima apa ndak? Halo, berarti jerun ayo dikuat, jerun ayo didandan, jerun ayo diurip. Mergone jerun mati, jobo bakale melok. Paham anak-anak? Paham napa mboten? Apa contone jerun kuwi nek mati terus jobone mati? Going gapleki gak gelem jawab nek ngene terus aku sing amoh hei dari awal sampai sekian kekompakanmu hanya ketika mengongkon ngombe aku. Halo. Iya. Aku tak mengincipi satunya. Iki paling wis digawe lagi. Paling mergo wis tak rasani. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya jai banget, leginya berasa. Terima kasih yang menggawe. Ya. Berarti wis kulaan gula. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Duh, ayote digawe kuat. Nek ayote jero kuat, beh batang gede, uwit gede. Gedhe. Ning nek batang wis ora sehat, tukule njaba ya ora sehat. Nggih napa mboten? Jero duripne nek jabane ben melok, nek jerone mati jabane mergo ya melok. Nggih napa mboten? Dik wae dibahas kalau mbahaya kalbun ati, ati dan ha. Aja tumindak ing tata laire mergo kuwi ora dadi ukuran nggih. Dunungeng ibadah iku sejatine ajroning atine kang ateges sampurnane ngibedai menungso manggone duduk nang tata lahire ning manggone nang jer mergo jero barang permono nggir ora ana barang murah didol sakbenae dhewe ngendi-ngendi ana barang sing apik didelikne sing elek jeber yen ndo mesti muk-muk ora dituku nek sing apik enten barang sing saya ada di mana nggonnya tak dolekkan mergo barang apik kok lho nggih napa mboten nggih napa mboten lho intine napa to nduk ayo ngibadah kuwi boleh lahir batin wis gandengan kon nduk
Gusti kang akarya jagat gawe sekabeh makhluk mulai bumi mengkurping langit ora ana sing ijen tanpa ijen nggir ora ana nggih mboten. Adile Gusti ngendi Gusti ndamel Mbah Adam Gusti ya nyetak sing asmone ibu ho berarti ana lanang enek nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ana lahir ana ana jasmani ana roh ana jiwa ana roh raga. Dalu niki awake dhewe makani jiwane dhewe. Santapan jiwa, santapan rohani, jobone wong nyatane kowe mlebu wis nggo kotak dhewe-dhewe kok. Lho iya apa gak? Jajan cuma pak ngombe wis ana, mangan karek ya buka kerduse, gawa mulih engko mambu. Mulakno mau dipinarakne, sumangga ndang didahar. Aku ndomblong mok nyawang ae. Halo. Halo. Nduk, atimu aja mbok pateni ya nduk ya. Nduk. Sampai nandur pari ning ndi nduk? Nandur telo. Sing kena ditanduri iki jane lemah sing buk apa sing atos to nduk? Berarti nek lemah atos, Pak nyapa? Sesuk awake dhewe iki iki kan wis wayahe tandur to Pak. Hooh. Lah terus ya mosok to Pak wong lemah kok teng koyo ngono ora mbok luku apa dhisik. Nggih napa mboten? Berarti nek lemah atos syaraté kena ditanduri kudu digawe. Kudu digawe empuk. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Nek lemah atos ditanduri durung mesti nek gelem subur tanduranmu kok, Nduk. Nggih napa mboten? Ning nek lemah atos mbok luku mbok garu insyaallah empuk ditandurane sembarang kalir ya tu tukul semono uga atine menungso nek menungso atine atos kongkon sabar gak iso menungso atine atos kongkon sumeleh ora iso menungso atine atos ora iso duweni sifat sabar ora duweni sifat syukur ora duweni sifat sumeleh mergo atimu atos ati atos ngedohne awakmu karo Gusti Allah. Ati atos mati atimu nek mati atine khatamallahu ala kulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Jika Allah mengunci mati hatinya gendeng kiai ulama Gus arep ngekono pitutur sampe dobol mergo atine mati ora bakal iso ditom mulakno dalune ke lewat sampean merungokkan kula kula niki maju liatine sampeyan ati sing atos ayo digawe empuk ati sing seurung ati sing tandus ayo diluku lukunen karo salat mergo salat iso ngempukne atimu lukunen karo zikir mergo zikir iso ngempukne atimu. Gak halu aku Mas. Gak halu aku. Mas dobol aku Mas ale wis. Halo? Mosok wis wayahe to iki? Sudah. Jam piro to iki? Jam 09. Matur suwun gelem mundhak. Diajeng Bagong. Awal tu makan yang akhir nggon kuawan pangendikan karo seliramu. Seliramu lak ya wis iso nampa to nduk. Ayo wong urip belajar ngempukne a. Nguripne a. Nek wis atimu empuk sabar bakal iso tukul. Nek atimu wis empuk bakal kowe iso ikhlas, iso dadi wong ahli weweh, welas asih bakal muncul, ngajeni bakal iso mbok lakoni. Mergo kabeh elek apik menungso manggone ning atine dhewe-dhewe nduk. Mulakno apik tumindak tata lairmu ning nek gak iso nembusne sanubarimu tegese atimu sing apik tetep njobomu ning jero nisik a. Tos. Apa sayang? Atos. Oke? Diajeng. Yen aku piro-piro tekok marang seliramu perkara jam. Nyapa awakmu gak tau gelem jujur karo aku to, Nduk? Rasah guyu jotos iki kene wingko kae. Halo.
aku sudah tidak percaya sama kamu. Aku mau mendelok jamku sendiri. Halo. Halo. Iya, bro. Los niki. Los. Duh. Tabuh 11, nggih. Heh. Sik kaget to kowe, Nduk? Maksudku ben gak ngantuk ngono, Nduk ya. Kan harus punya trik-trik tersendiri. Gini apa mboten? Wis jujur mawon nggih, jenengan pengin tambah napa mboten? Sampeyan pengin sakjane pengin dawa apa sing ndek to, Nduk? Aku pengin kejujuran sliramu, sampeyan seneng dawa apa ndek? Dawa. Aku seneng sing ndek ki, Nduk. Mergo iki wis kedawan. Halo. Halo. Sallu ala Nabi Muhammad. Rata-rata ngibadahi menungso dinane iki mok nang lesan, mok nang rogo, ning atine durung tau diajak menembah ibadah marang Gusti Kang Akarya Jagat. Nggih napa mboten? Ya apa ngibadah iso ditampa? Ya apa iso ngibadah iso dadekne atine sampurna? Nek wis atine apik sembarang tukul, Nduk. Nek wis oyote apik, pange ya gelem. Ora trimo wet, akhire pang. Ora trimo pang, tukul cabang. Ora trimo cabang, godhonge akhire enek. Ora trimo godhong, kembange bakal ya gelem. Ora trimo kembang, buahe bakal nyawiji. Iku kekuatane mergo teko oyot. Nek wis atine menungso apik, ngibadah balekno nang atimu. Kowe zikir rasakno nang atimu. Quranmu wacakno nang atimu. Tombo ati lima warnane, versine gendeng ayo donekne. Nyapa kowe kok mengguyu? Apa kowe durung ngantuk? Ya wis. Wah, kurik. Jajal, nek iki mau digarap ya. Digawe es lilin ngene ya. Apa es jus? Es teler ojo mungkin wong teler kabeh iki wisane. Es campur ya. Ya wis. Campur. Los. Sampai lose dadi dol iki bisa kang iki. Ayo ndang tombati versi ini gendeng. Enek nada sing dicepet nih. Oh,
Sopo bisa anglakoni bisa Nabi Muhammad sarate sira yen pengen nata atimu sarate sira yen pengen ngempukne atimu nomor siji ngaji Quran diangen-angen sak maknani. Aja maca Quran. Iki tombak di versi ini Gus Gen. Nomor siji aja maca mergo Quran duduk wacanan. Sing bener ngaji Quran diangen-angen sak ngerti kowe maknane Quran. Quran bakal dadi iso tombone ati, Quran bakal iso madangi atimu. Piye karepe Quran sampean genah mulakno ngaji Quran angen-angen dan sama nane. Kaping pindho salat wajib lakonono. Nek versine sing lawas kan salat sunah. Salat sunah ki kanggo wong sing sampurna wajibe. Halo. Halo.
Nek wis wajibe apik sampurna lagi salat wengi tegese salat sunah lakon lakonono kaping telu wong bagus atine kumpulono. Halo? Nek dawe Gus Dur ya. Kang aran soleh. Lah gila gila halo. Bagus atine karena mapan. Iki biasa saja. Halo, tak ulangi nih. Kang aran soleh. Bagus atine karena mapan. Ora lemes aku jani. Mau ngrungokne lho gableki kabeh. Ngono kok ngaku pendereke Mbah Syekh Masyari NUNU. Karo si Irin Mbah Gus Dur ora apal iki. Kang aran soleh bagus atine karena mapan sari ngilmu. Nggih napa mboten? Laku torekot. Nek ngono kowe kok roh nek dituntun. Uga makrifat manjing. Manjing ra uga hakikat manjing. Duh. Nek versi ni gendeng tombati nomor telu wong kang bagus atine. Ayo dikumpul. Gini apa betul? Gini apa betul? Apa nek wong soleh kuwi wong sing ahli ibadah? Kuwi durung kena dadi tolak ukure wong soleh lho, Nduk. Gini apa betul? Mergo ngibadahi yo apik, dikir apik ning wonge jahat. Wonge muwat duit. Wonge ra nggawang-gawang ungguh. Mosok padahal ku yo sholat yo ngaji lho nek ngurung kena diarani wong saleh. Wong saleh wong teges wis iso nyumelehne atine. Lah kuwi sapa wong diarani wong kang saleh? Iku wong sing bagus atine, duduk bagus lahire, duduk bagus dengkule, duduk bagus biatuke ning bagus a apa sing dadekne bagus atine? Mergo lakune. Lagu apa? Ya lagu syariat, lagu torekoh, lagu hakikat, lan lagu makrifate. Halo? Woi, halo? Wis, sing nomor papat tak cekak eh. Dua wak iki nek tak jelentrehkan. Sing nomor papat, lagu tirakat dolakon. Halo, wong nek ahli tirakat berarti wong siji ya kudu betah lu, ya betah mel, ya betah lelah, ya betah ndu. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah nek betah luwe tok durung mesti nek dhewe ahli tirakat. Mulak nata mbati versi ini gendeng sing nomor papat laku tirakat dan lakonono. Tirakat sing pripun Gus ya luwe, ya ngempet luwe, ya betah luwe, ya melek, ya ndonga. Ya wis ya pokoke. Oke iki wiwirane. Nggih napa mboten? Halo Nduk. Lah kowe wis betah tirakat apa urung? Kowe wis betah melek apa durung? Kowe apa wis ngempet luwe? Sampeyan apa wis iso ngempet melek? Akeh ndi melek karo turune? Akeh ndi luwe karo wareke? Akeh ndi ndungone karo lali ndungone? Apa ya kuwi sing darane wong sing bakal nyampurnakne atine? Mboten.
sampeyan ngadek kok Gus. Oh. Halo. Halo. Wei. Wis ya Nduk ya. Laku tirakat dolah konono cawangan mbah-mbah mumbiyen to Nduk. Wong Jawa kenek kongkon tirakat ndah neon sak juruning wulan suro, wulan sing kenek digawe ungkal-ungkal, topo ngebleng dilakoni, poso dilakoni. Wong Jawa kok nggih napa mboten? Loh. Topo ngebleng niku bidengah lho, Gus. Topo ngebleng niku Kanjeng Nabi mboten tau nglakoni apa-apa yang tidak pernah dilakukan Rasulullah. Bidengah. Wah, aku ngene iki mentelen jotos sirahine wong ngene-ngene iki. Apa ya gak eruh Mbah Yai dawuh Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa tinulis isa diwaca ayatnya tersirat bukan tersurat sing disawang kudu iso dadi ayat sing durungane kudu dadi ayat sakjroning ayat ana kodrat sakjroning kodrat ana ana pancen kok nek ono Mbah Yai nggih napa mboten Kanjeng Nabi ayate ayat tanpa tinulis ayate tersirat Kanjeng Nabi ngebleng topo neng gua Hira kenapa gak dajane wong-wong iki nggih napa mboten Kanjeng Nabi pati geni topo ngebleng neng gua Hira kurang peteng sik ditutupi laba-laba disawang tenggo jobo ora ketok wong Jawa gak duwe gua akhirnya gawe luwengan diarani topong luweng ngono kok omongnya bidengah halo halo wong Jawa laku ngrawat omongnya bidengah Kanjeng Nabi nek dahar kurma berbulan-bulan dahare kurma Kanjeng Nabi nek ngunduk toya petak Kanjeng Nabi sing diunjuk toya petak Kanjeng Nabi nek dahar gandum roti berhari-hari mangane gandum roti wong Jawa wah Kanjeng Nabi tibake ngrawat ngono ya omonge bidengah wong Jawa poso wedon kabeh padha nyocot gunem iku duduk lakune Nabi padha Nabi dina Senin ya masane kelahirane dhewe kuwi wong uteke piye halo halo lho terus piye ngopi nih kurang pahit bae halo nggih napa mboten halo iki wulan suro wulan becik kanggo laku topo laku riado laku priatin laku tirakat nandur kebagusan poso wulan asuro sangga songo 10-11 yang dilakoni dadekne sampurnane amal dosa sing biyen insyaallah di sinapura dao iki ngono wis jam piro sik jam songo halo apa iki durung wayahe Oh, sidem kekayon jumenenge menungso kamanunggal kawula kalawan Gusti nggih. Oh, tresno tak jotosi engko. Yang ku dikai serempek ngono lho wis. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Wulan suro, wulan nelaku. Mari wulan besar, wulan. Itungannya wong Jawa, wulan suro iki mari wulan apa? Mari besar. Wulan besar, akeh tonjoan. Ngedum amplop sampai bingung. Halo, kanggo bawa, direwangi golek utangan. Wulan suro, ayo kanggo topo. Topo broto nenuwun marang Gusti. Lewat sholat ngaji zikirmu ampreh gampang encer rezekine alhamdulillah. Woi halo wis
Halo. Halo. Sing nomor 5 sakwise lakon tirakat, ayo dilakoni. Tirakat jadikan kebiasaan di dalam hidup. Mulakno to, Nduk. Mbah-mbah dhewe mbiyen wis nyontoni, diarani wong kuno mergo lakune ana. Anak 5 anak 7 nyambut gawe gak patek jelas, ning nyatane gedhe dadi pegawai negeri, dadi tentara, dadi insinyur, profesor, dokter. Bondone apa? Tira betah, Nduk. Betah lu. Nenuwun marang Gusti Kang Akarya jagat amprih anake kabeh nemu swarga ning donya. Gedhe tirakate anake dadi nyambut gawene gak patek jelas, gak patek cetha jane. Lho ngono menungso gak percaya karo panguasane Gusti Allah. Kliru, Nduk. Halo. Sing sregep prihatin, tirakat pilakune prihatin. Dene prihatin wis mati ya ora usah digoleki. Prihatin nenek pegak. Wis ora enek to ya. Halo. Sing nomor 5 syaraté yen atimu pengen padhang empuk nggir zikir siri lakon. Napa tegese siri, Gus? Zikir sing ora dibanterne. Zikir sing ora diucapne karo lambe ning atine sing mu tegese dikere diba. Carane pripun, Gus? Carane ilatmu unggah noneng langit-langit, untumu gaduk no, lambemu tempuk no. Yen ngono menungso ora iso apa-apa, berarti atine sing urip. Kapan, Gus? Sak wayah-wayah, sak dalan-dalan, sak enggon-enggon. Dikir siri, dikir batin, ojo sampe mbok lirwakne. Hai. Halo. Wayai. Sudah atau belum? Pungkasaning lakon. Nek-nek wong Jawa to mbati 5 kan salah sawijine sapa bisa nglakoni ya to ora nggih napa mboten salah sawijine lho siji sing dipilih lho salah kaya Jawa lho ya Jawa lho iki Jawa dingen-ngen salah sijine lho siji lan salah lho nek gendeng siji-sijine sapa bisa nglakoni siji-sijine sapa bisa nglakoni sampurna. Maca Quran dangen-angen sak maknane, ayo dilakoni. Salat wajib ayo dilakoni. Kumpul wong bagus atine ayo dilakoni. Lakon tirakat ya dilakoni. Zikir siri terus dunekne. Siji-sijine sapa bisa anglakoni. Gusti Allah bakal nyembadani. Gelem semene gak gelem semene. Dalang dobol arep pindah nang Jember. Jamiro tak duduk jami. Heh? Jamiro? Setengah rolas, berarti nudukku ping piro iki? Kayak wong rundo ya. Loro. Wis jam 3 leren. Halo. Halo, Diajeng. Nduk. Ing tengahing lakon aku paring wawan pangendikan karo sliramu. Tak sawang lir kadya kembang alum waya nyirami. Basa wis meh pungkasan kok padha jenggelek kabeh to, Nduk. Halo. Kakang Mas lan Diajeng. Pira-pira nggonku paringi pitutur iki mau muga-muga kenek ditampa ya, Nduk ya.
aku krungu kabar teko adoh yen wong Bagong iki wong loman-loman. Alhamdulillah. Aku njaluk siji marang sliramu oleh pogak tanduk. Aku ora njaluk 5 7 10 orang ning aku duwe pamundhut siji ae, Nduk. Angsal napa mboten? Jawaban tanduk. Angsal napa mboten? Aku njaluk sitok oleh pogak kaya. Siji ae. Siji. Hei, siji. Siji pandundutku marang sliramu. Lila nona aku pamit mule. Halo. Lila nona pamit mule. Wis rong jam punjul. Halo, sudahlah sayang. Kalau ada sumur di ladang, janganlah kau lewati jeru masalah itu. Kepleset juang harus mempunyai nulung bingko. Bahaya, jangan dilewati lo ya, kepleset nanti kamu. Halo. Lamun sirose pengin ngenteni pitutur luhurku iki jam wis wancining ari kala goro-goro. Ari kala goro-goro. Sosro peng sang yang sarpo gumanto sing dalu dorong ono kang cinarito hamuk sang yang condro kang wijil ono ing toto samur bawaning jagat bengi iki nang telatah Bagong papan panenggahane mursid Mbah Imam Sutekno timbul goro-goro ngaji goro-goro kak budal ngaji goro-goro Sugih goro-goro melarat goro-goro Sholat goro-goro Kak sholat goro-goro Kak iso rukun karotonggo goro-goro Ati atos goro-goro Dulun Menungso urip onem lumai bumi menggeruping langit sejati Nemu kongkon nompo ananing goro-goro ning gusti Sembarang dadek ni goro-goro Anak nakal goro-goro Pinter goro-goro Goblok goro-goro Dulu jumbuh kan kinayuh Porwinasis poruluhur minasis yang jauh Duh Ing titi wancini suruh bakan nemoni lakon goro-goro Nek wis lakon goro ginelar lumai bumi mengkerubing langit Nopo dawe porwas kido Dadi wong sing eling lan mas podo Eling marang gusti kang akarya jagat Eling marang perintah Eling marang tatanan Eling dikir Eling Quran Eling tahajud Dulur Aku ditip marang seliramu kabeh Kahanan jaman Soyo suwe ora soyo penak yo Akeh wong tua stres Akeh anak sing gawe tekol-tekol di wong tua Yang kaya mengono pripun dulur Pripun Gus Goro-goro terus ginelar Supados manah kulo Saged anteng jenjem Ngadepi lakon goro-goro Nopo ingkang kedah kulo lampahi dulur Yen pitakon muga ya mangkono Ora ana kejaba liya Sing iso ndadekne kowe tetep anteng jejeg Sakjroning nopo pacobaning urip wujude goro-goro Gak ana liya nggih Gondelono kowe kabeh Gondelono marang jamus sing kudu ditandur ana atimu wujude napa Gus jamus ele jamus kalimasada hop wis ringkesi ayo minggat mulai halo gede Rasidho kerangkul aku Halo Goro Anak nakal Goro Gak iso rukun karo tonggo Goro Ngaji Goro-goro Gak ngaji Goro Sholat Goro-goro Gak sholat Goro
Goro kabeh saiki lakon goro-goro nduk pandemi corona goro-goro PMK goro-goro PMK sapi padha modar kabeh wong cilik ngenes nggih napa mboten goro yen wis goro-goro dirasakne sak lumeng bumi mengkereping langit neng di sampean arep ndelik teko penguasane Gusti gak iso nggir kecuali sira tetep anteng jenjem manang neng-neng marang Gusti kang akarya jagat gundelono jamus kalimo sodo wujude nandur tauhid sakjroning atimu syahadat tauhid syahadat rasul ojo sampean pedhot sakjroning lakonmu ya iki lho nggir minangka pungkasaning lakon gendeng gelem semene ra gelem semene keparunga kula nyuwun pamit dhateng panjenengan. Aku kan wis pamit to. Lah mestine bar to. Lah nyapa kowe sik lungguh kae? Hei, tak jotos sik wingi urung. Halo. Sudahlah, ayo kita ndonga. Halo. Aku bengi iki tak nyetel mripat picek kuping budhek kae ya. Heeh. Tok wis gak enek swara apa-apa ngono ya. Heeh. Bu. Sampai kurungu mau buka. Nah kalau dulurku lanang ngomong apa? Gak kurungu toh. Lah iya aku gak kurungu. Aku wis toh kang wis ben tenang. Iki lho los kanggo mambengi Gus Nafis. Eh, Mbak Imam ki yang ngono pilih kasih tibake. Mulakno delok sing paling ganteng ini lak ya piantune dhewe toh. Iya pegah resik. Jejere pantas disawang, nyisori genah Gus Nafis. Geser Melayu Rono Gus Nuril ya kena disawang, leraiku dulaan. Beh, jangan sentimen tenan. Beh, ya bengkong kabeh rengnya dulaan. Ya Allah, ya Allah. Lah, aku lagi nyawang iki dulaan, nyawang Gus Nuril ngini dengan bangganya. Ya tau, nyawang beliaunya ganteng dewe, liane libas kabeh. Sing jasan yo ganteng, Gus Nafis yo pantas disawang. Wih lho. Wah, diampun tenanane. Jeliteng dhewe. Aku yakin mesti faktor kesengajaan ini. Sudahlah. Ya sudah, tidak apa-apa. Kowe sabar yo ndeng yo, gak apa-apa yo Le. Heeh, iya gak apa-apa. Wanara seta, wanara kethek seta putih, jabane kethek ning jerone. Timbang jobone putih ning jerone kaya piro Mas? Piro? Wah, kethek 23 to, Kang. Kowe apa gak ngerti nek bengi iki ngaji ning Bakung, Mas? Lha wong Bakung iki ngaji selawatan, manakib, istighosah, tombok togel. Lah kok mbok omongne 23 kethek? Oh sembrono. Sesuk dinane apa to? Selasa. Pre ya. Oh buka. Wis tak dongakne sing tombok 23 ngeslong. Lah rumangsane aku apa anu togel ngono apa piye? Wanara sita, wanara kethek jobone kethek ning jerone jamus kalima sada. Nggih napa mboten? Endi to enek kethek kok ganteng? Ya ora mungkin to. Nggih napa mboten? Saiki iki wis wanara seta jobone kethek ning jerone jamus kalima sada jobone apik ning tibake jerone kaya kan akeh lho nduk saiki sing ati-ati aku gak ngomong lho ya wis napa Gus daun jali kaca daun jali mliju ngene daun jali karo telek ngene daun jali aspal bleng. Duncali pacul beleng, duncali semen beleng, ket, ket, tukang. Wis, ayo ndonga. Wis, ngombene telas Mas. Niki wayahnya ndonga niki. Alhakum mirabika. Sedaya keterangan kula menten enten lersih namung saking kersane Allah enten lepat lan kelintune saking badan kula tiyambak nglumunturing samudra sih pangeksami dulur nggih mugi-mugi dalu niki dados acara sing barokah amin Allahumma al-fatihah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma qahu samatuhu wujuduhu sirullah zatullah sifatullah af'alullah kalamullah wujudullah waliyullah. Allahumma qahu samatuhu wujuduhu sirullah zatullah sifatullah af'alullah kalamullah wujudullah waliyullah. Allahumma inni as'aluka bismikal a'zami maktub min nuril wajhikal mu'ayyad ada'imil bakhil muqalat. Allahumma inni as'aluka bismikal a'zami wahid biwahdatil ahad wa bihaqqi bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Antu salli ala sayyidina Muhammadin sirri hayati wujud, sirri hayati wujud, sirri hayati wujud, wa sababil a'zami likulli mawjud, salatan tusabbitu biqalbi iman, wa tuhafidhuni al-Qur'an, wa tufahimuni minhu al-ayah, wa tahtabiha nuran jannati, wa nuran na'imi, wa nuran nadari, illa wajhikal karim, birahmatika ya rahmar rahimin. Allahumma rizukna istiqomah, اللهم ارزقنا استقامة اللهم ارزقنا زيارة مكة والمدينة اللهم ارزقنا زيادة علمي ورزقي والعبادة اللهم ارزقنا ذرية طيبة اللهم ارزقنا بألف ألف قوة اللهم ارزقنا بألف ألف بركة اللهم ارزقنا بألف ألف سلامة اللهم ارزقنا بألف ألف كرامة اللهم ارزقنا بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة ودخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين سر الفاتحة. Demikian dulur, kurang lebih mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Mausahipun saha sadonipun. Sadherekipun panjenengan masul. Niki wonten pesan saking Abah Sutekno, benjing tasih wonten pengajian satu lagi yaitu Gus Nuril rawuh malih nggih. Niki wonten kehilangan sebuah dompet milik Pak Agus, mbok bilih ingkang manggihaken saket di paring teteng panitia. Matur nuwun. Allahumma shalli ala Muhammad.